طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا فدعا لله Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Thumma awhayna ilaika anittabi' millata Ibrahima hanifa. Shadaqallahul azim. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam akrimu auladakum fa inna karamatal auladi satrum minan nar. Al hadits au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin sagunging para alim, para ulama, para kiai sesepuh dalah bini sepuh ingkang tansah kula mulyakaken lan ugi ingkang tansah kula dherekaken. Sedaya dawuh-dawuh dalah pangandikanipun segenap tokoh masyarakat, kepala desa ugi sedaya perangkatipun ingkang tansah kula hormati. Tamu undangan kakung Sumawana Putri, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang sami rawuh, angrawuhi undanganipun Bapak Parji sekeluarga ingkang tansah kula mulyakaken lan insyaallah rawuh panjenengan dimulyakake dening Gusti Allah. Allahumma amin. Bapak Parji dalah ibu sekeluarga ingkang tansah kula hormati, jamaah sholawat grup Al-Mujahidin, alhamdulillah ingkang tansah berbahagia, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sesarengan iya ya dimlekno cocok ya tukang korah-korah barang kabeh ya sedayanipun kang boten sempat kula sebat setunggal-setunggal sedaya sae, amin Allahumma. Sedaya ingkang kula hormati, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sesarengan monggo kita tansah muji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah nggih Bu nggih, ngantos dalu menika kula panjenengan sedaya tasih dipun sayang dening Gusti Allah, nyatane tasih dipun paring kesempatan gesang teng alam dunya menika, amin Allahumma
Alhamdulillah. Mosok den ana iki dina-dina ning ndi kru innalillahi ae. Nggih napa mboten? Alhamdulillah maos kula nggih ketut nek delok kaya ngono kae. Alhamdulillah. Tasik disayang kalih Gusti, sik diwehi kesempatan gesang. Ayo do digo syukur, ayo digo seneng, dienggo nglakoni perintahe Gusti Allah. Muga-muga gesang kita menika gesang ingkang istiqomah, binaringan sak wayah-wayah pejah netepi husnul khotimah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sa'duna fid dunya fanzuna fil ukhra bi khadijatal kubra wa Fatimata Zahra. Sa'duna fid dunya fanzuna fil ukhra bi khadijatal kubra wa Fatimata Zahra bi khadijatal kubra wa Fatimata Zahra. Sidik-sidik mawon pemanasan gedhuk lawuh greh munggah puthuk menggeh nggih kula tasik menggeh-menggeh. Alhamdulillah saged pinanggih dalam keadaan sehat walafiat, ngaji bareng-bareng. Ayo anut kiai, nderek ulama, nderek Kanjeng Nabi. Besok muga-muga dipun kumpulaken kalih Gusti Allah nggih kempal datang kalih Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Lho tiyang sakmeten kathah sedaya pengen slamet. Lah besok wong ning swarga niku rombongan kok Bu. Jadi rombongan awake dhewe iki ayo melok rombongan. Lho rombongan sing apa? Rombongan sing apik. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Dadi besok ki ning swarga syaratnya rombongan. Awake dhewe iki ayo golek rombongan sing apik. Sa'duna fid dunya fauzuna fil ukhra. Dunyane slamet, akhirate slamet. Kados dawuh Gusti Allah, wa minhum may yaqulu rabbana rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Dadi karepe wong kuwi karep kula jenengan niki penak uripe donya, ne penak uripe akhirate. Lah piye? Ya ayo melok wong sing apik ben dadi kepenak. Kumpul kiai, kumpul ulama, kumpul wong-wong sing disenengi Gusti Allah. Besok ning kono dikumpulno neh ning kono. Amin Allahumma. Lho tombo ati iki lah anak awor kiai terus melok ngaji dilakoni sak iso-isone. Isone saitik dilakoni saitik, isone rada akeh dilakoni rada akeh, isone akeh dilakoni akeh. Allahumma. Lho tombo ati awor kiai melok
ngaji dilakoni tombo ati melok kiai purun ngaji dilampahi sholatullah salamullah ala toha ya bu selawatan pak monggo selawatan coronane beda do ilang ala yasin habibina sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibina membaati iku limo sawarnane maca Al-Qur'an angen-angen sak maknane kaping pindho salat wengi lakonono watullah salamullah ala rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibina kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat kudu weten ingkang luwe kaping limo zikir dalu ingkang suwi salah suwijine sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Allah wijabahi sholatullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibina Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyakaken, alhamdulillah kanthi syukur kula panjenengan muga-muga ditambah nikmate karo Gusti Allah. Syukuri nikmate bengi iki dienggo ngaji. Pak Parji dalu niki ngajak kula jenengan, ayo do ngaji, dandani ati ngatur jiwa ben penak sok ben nek mlebu ning lengsi ji rupane alam kubur. Gitu mboten? Awake dhewe kira-kira mlebu ning leng ngono kuwi. Lha mbok sopan lho ngono. Lah niki mlakno rono kuwi ora cukup nggawa utuk-utuk tok mboten, kudu duwe gawan. Lah apa gawane? Gawane iman, amal sing saleh, lakoni ibadah, perintah Gusti Allah. Ngaji ngeten niki sampeyan dadekno padang kubure jembar kubure padang dalane. Maca la ilaha illallah kuwi dadekno padang sampeyan ning kono. Amin Allahumma. Para rawuh ingkang dipun mulyakaken, sholawat salam monggo kita aturaken kunjuk dumateng junjungan kita, nabi panutan kita sinten Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi pangajap mugi-mugi wong nek akeh sholawate bakal akeh syafaate besok ning dina kiamat bakal paling istimewa, paling cedhek karo Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Saged selawatan nggih Bu nggih. Selawatan niku ndongakno, mod ndongakno Kanjeng Nabi, maksudnya nyuwun ning Gusti Allah tambahi rahmat ning gone Kanjeng Nabi. Terserah sampean selawat model pundi mawon monggo. Pun nate kula duduhno cara Jawa Barat ya oleh. Pripun nek cara Jawa Barat? Disebuti Allahumma sholli wa sallim ala cara Jawa Barat niku lagu jaipongan ngono Sunda. Allahumma Masya Allah ya Rabbi bil Mustafa. Ngerti niku Jawa Tengah iku lagu capil gunung ngono ndek jaman
juang njur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki lali ya sembah saiki ana endi. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku cape gunung Jawa Tengah lho. Jadi saiki sampean tebak Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Model Jawa iya apal kabeh wong ki Julajali. Lagune apa jenenge Kartolo. Biasane Bu, Pak, ngeten iki enten jawabane. Wa Kanjeng Nabi dawuh, "Aulan nasi bi yaumal qiyamati atharuhum alayya shalah." Luweh istimewane wong besone dina kiamat niki Pak Bu, wong sing akeh do maca selawat ing atase Kanjeng Nabi. Dadi wong sing seneng maca selawat besok wong sing paling istimewa aulan nasi bi yaumal kiamati bakal cepet oleh syafaat pitulunge Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Muga-muga tiyang pundi niki ngubalan apa njono para ngubalan sedaya muga-muga dipun paringi wilujeng slamet besok oleh rahmati Gusti Allah, oleh syafaate Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Monggo padha seneng maca selawat. Nunggu biasanya nek jawabane mangke jenengan jawab sing kompak Ibu nggih. Lah biasanya senggakane ngeten wong Julajali yo. Padang bulan tanggal 1 yen pancen agamamu Islam ayo padha sing sregep. Ya iso sregep ngaji. Wong Islam iki kudu ngaji ngatur jiwa. Sebab apa? Budal ngaji dawuh Kanjeng Nabi padha karo budal gampang besok ning swargane Gusti Allah. Saestu niku budal tok niku lho kok pas apa budal teko kene iki paham mbah mboten paham, ngantuk mbah mboten ngantuk, pokoke teko ning pengajian dawuh Kanjeng Nabi dosane disepuro karo Gusti Allah. Allahumma. Lho budal tok wis rontok kok. Man mintakola liya ta'allama ilman ufira lahu qabla ayyaktua. Sapa wonge komah mengniat golek ilmu budal teko ning gone Pak Parji arepane pengajian, aku tak teko golek ridane Gusti Allah nyat ingsun ngaji ben oleh ridane Gusti Allah. Ngono tok niku lho Bu, jenengan dereng berangkat dosane wis rontok turut dalan tak kandhani. Kanjeng Nabi sing dawuh kok iso hahah kandhani kok dosane wis padha rontok griwal teko kene resik dosane. Allahumma lha nek kono mong mbah dosane sapa gumudi keterak aku gluwaduk lho kecer ning ngono. Ya Allah dosane kecere kene. Watu. Masyaallah. Niki sedaya Kanjeng Nabi jere kok manin takola nek cara Arabe lak ngoten. Manin cara pondokan. Man isa utawi sapane wong iku intakola ngaleh sapa wong. Ya ta'alamu belajar sapa wong, sapa man timang belajar ya talamu qabla ayyaktu wa ghufira lahu disepuro dosane karo Gusti Allah wong mangko qabla ayyaktu sadurunge mlangkah. Mula tanggal 1 wong Islam kudu sregep ngaji. Allahumma padang bulan loro anggere jek iso ya tak terusno. Padang bulan tanggal loro anggere gak iso ya balik. Yen pancen agamamu Islam tanggal loro lho. Kudu sing rukun tangga. Iya iso tangga teparo sing rukun. Kaya ngene iki kompak. Mergo apa? Ning nggon kebaikan kula jenengan sedaya kon sing rukun. Ning nggon kesaenan kula jenengan sedaya kon sing tolong menolong. Dawuh Gusti Allah ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bisabri wassalah ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Lho niki lho
ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Kon tulung tinulung ing dalam kebajikan, ing dalam kesaenan, ning aja do tulung tinulung ing dalam keawonan, keelekan, kejahatan. Niki dawuhe Gusti Allah. Mula kula njenengan sedaya dalu niki padha rukun karo tangga teparo. Diterusno tanggal 3. Padang bulan tanggal 3. Eling-eling. Yen pancen agamamu Islam kudu ngabekti ramalan. Iya iso kabeh ngabekti. Wong nek pengen urip penak, pengen kepenak urip, pengen bahagia, pengen barokah uripe, aja ngasih nglarakno wong tuwa. Wong tuwa aja sampai diwaneni, wong tuwa sampai dilarakno. Nek wong tuwa tasik ya wis diopeni apa mestine, lho dihormati apa mestine. Lho ngono. Dene kok tiyang sepuh pun kondur pun sowan ning ngarsane Gusti Allah, pun sedo ya didongak-dongakno ben bar salat aja lali dikirim Fatihah. Kuwi lho tengerip anak sing bekti wong tuwa. Titeni wong nek iso kaya ngono uripe lak bahagia, senajan ora patek sugih tenanan tapi uripe lak ayem. Amin Allahumma. Dilalah rezekine niku ya diparingi lancar, kebutuhane paringi cukup karo Gusti Allah sing ora akeh ndah. Dilalah angger entek-entek entuk, angger entek-entek entuk, angger entek-entek entuk. Lho, amin Allahumma. Lho, kuwi jenenge barokah, ora kok kudu akeh, ora. Nek setengah sing gak barokah ki piye? Angger entuk-entuk entek, angger entuk entek urung sampe entuk wis. Halah kurang barokah. Bu, jenengan seneng pengen pundi, pengen di entek-entek entuk apa entuk-entuk entek? Angger entek-entek entuk urung nganti entek wis. Ayo kuwi aku ya pengen nek ngono. Kuwi insyaallah barokah. Amin Allahumma. Syaratnya apa? Kudu ngabekti ning wong tuwa aja sampai diwaneni lho ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Tanggal piro mang? Tanggal 3 iki maca selawat. Tanggal 4 niku sampai 100 sampai esuk niku. Tanggal 4 padang bulan tanggal 4. Apa gak iso? Tanggal 4. Yen pancen agamamu Islam kudu sing seneng maca iya maca selawat. Alhamdulillah do seneng maca selawat iku nandakno cintaning Gusti Allah, cintaning Kanjeng Nabi. Lah sapa wong sing cintane Gusti Allah, cintane Kanjeng Nabi, aja kuwatir bakal bahagia uripe donya sampai tekan akhirat. Amin Allahumma. Kuncine cintane Gusti Allah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, ben gak kedalon tak jujuk 100 ya. Jujuk bar 4. Padang bulan tanggal selawe. Apa 5 kesuwen kok. Lah wong sampai 100 selawe. Apaan jawab kok nek gergakno ya lanjut ngaji. Padang bulan tanggal selawe. Yen pancen agamamu Islam kudu sing sregep ibadahe. Sapa napa mang? Iya ya ibadah ya nyambut gawe loro-lorone. Mosok bengi-bengi barang mbak no mek peh petel wae bengi barang kok nyambut gawe wae peh sregepe kok ya ora karo-karuan mong sampai bengi nyambut gawe. Nyambut gawe wayahe leren-leren wayahe ngaji-ngaji kuwi jenenge iso mbagi wektu. Kanggo mergawe diweki wektu kanggo ngaji enten wektune. Mergo apa? Donya penting, akhirat nggih penting, urip penting, sang urip penting, sangu mati nggih luwih penting. Kena apa awake dhewe kok gak oleh mergawe tok? Mergo awake dhewe iki kira-kira arepe mati, dadi ya mergawe ya ngaji lho ngono. Kena apa wong kok gak kon ngaji tok?
rasa mergawe ora mergawe dhewe iki jek urip ning donya butuh mangan lho nek gak mergawe mbok jaluki mangan sapa dadi mergawe penting ngaji penting Allahumma sholli ala Muhammad ngaji penting iso bagi waktu amin Allahumma ngoten nggih rawuh ingkang kula mulyaken marai sregep nyambut gawe pun alhamdulillah niki dalu Pak Parji nyuwun donga Pak Bu nggih dhateng panjenengan anggenipun ngitanaken putrane ganteng ya sinten namine niku sinten panggilane Satria Kurniawan panggilane sinten Satria alhamdulillah dalu niki Pak Parji ngitanaken Mas Satria niki putra sing kaping pinten Pak Parji kaping kalih kaping 3 dereng nggih dereng kira-kira pinten wong biyen kan 15 lagi loro alhamdulillah kita dongake nggih Bu nggih mugi-mugi nak Satria menika anggenipun khitan pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala lan dipun dadosaken lare ingkang saleh ahli ibadah taat ing Gusti Allah taat dhateng Rasulullah bekti dhateng tiyang sepah kekalih manfaat menggaing agama nusa lan bangsa amin Allahumma amin Allahumma supaya iso selamat dunyane selamat akhirate amin Allahumma amin Allahumma ma'assalami amani syekhana Allahu rabbil hamura biruhina ya شيخنا الله ربي ارحمنا بروحنا يا ربنا مع السلام في أماني شيخنا الله ربي ارحمنا بروحنا يا ربنا السلام في أماني شيخنا الله ربي روحنا بروحنا يا ربنا يا بدرات من حال سكل كمالي وذا يعبر عنه لك مقالي يا بدرات للحاس كل كمالي وذا يعبر عنه لك مقالي مع السلام في أماني سيرنا الله ربي ارحمه ربي روحنا يا ربنا مع السلام في أماني سيرنا الله ربي ارحمه ربي روحنا يا ربنا صلى عليك الله ربي دائما أبدا مع الإبكار والأصال صلى عليك الله ربي دائما أبدا مع الإبكار والأصال مع السلام في أماني شيخنا الله ربي ارحمه بروحنا يا ربنا مع السلام
Allahumma sholli ala Muhammad. Penak. Bapak Ibu hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyakaken, dipun suwun donga pangestu. Mergo apa duwe anak niku tanggung jawab, nggih, tanggung jawab. Mergo anak iku titipan. Aja sampai anak bondo ndadekno lali ning Gusti Allah, karepe ngoten. Dewe Gusti Allah lah ngoten, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Eling-eling wong-wong sing do iman, aja sampai ndadekno lali ning sliramu sebab bondo, aja sampai lali ning sliramu sebab anak lali zikir marang Gusti Allah. Kok sampai lali ning Gusti Allah perkara bondo, perkara dunya, perkara anak. Faulaika humul khasirun, yaiku golongane wong sing bakal rugi, wong sing menyesal dalam hidup sampai mati. Naudzubillah min dzalik. Dadi yo anak eling ning Gusti Allah, duwe bondo eling ning Gusti Allah. Niku wong sing ora rugi. Amin Allahumma. Ayo dong ngaji ngeten niki, dalane swarga niku gampang kok. Gampang tapi abot. Nggih napa mboten? Tiket swarga regane murah, budal ngaji swarga. Amin Allahumma. Ning aneh akeh sing wegah, tiket neraka regane larang. Lho sing seneng kok ya pirang-pirang, ya pancen kenek godane setan. Lho ngono. Sembayang bayar mboten? Ora usah bayar. Poso bayar mboten? Mboten usah bayar. Zakat kuwi lak sing mampu, haji kuwi lak sing mampu. Lho, Islami penake ngoten niku lho. Salat sampai sak kesele ora bayar, tapi diganjar karo Gusti Allah. Duka nek tiyang pundi niku ngubalan nek salat bayar la roh aku. Mboten nggih? Ya mboten. Masyaallah. Kalau ingin sembahyang tidak usah membayar, melaksanakan puasa tidak usah membayar. Gini apa nggih? Melaksanakan haji hanya bagi yang mampu, melaksanakan zakat hanya bagi yang mampu. Ternyata jalannya ke surga murah harganya, walaupun murah anehnya. Ngono kadang masjid ijek urung bek, masjid ijek urung patek kebek isine. Lho kan yo nggo abot. Jane gampang tapi abot mergo kenek godane setan. Insyaallah nek tiyang mriki krungu adzan hayya 'alas shalah, geruduk budal ning musala, budal ning masjid, perlu apa? Panggilane Gusti Allah. Amin Allahumma. Kalau nanti ada yang masuk neraka bukan karena Tuhan tak sayang hambanya. Ora kok berarti Gusti Allah gething mboten, mergo apa? Salah-salahe dhewe, jarak-jarake dhewe. Lho ngono. Dadi besok ki karek amale apik sampeyan ning kono ya penak. Nek amale ora apik ya ki mang balesane ora apik ya mbah. Lho muga-muga apik kabeh. Amin Allahumma. Kalau nanti ada yang masuk ke surga itu karena dia mau berusaha. Ini pengajian teko, ini tahlilan teko, lho ngono ane jamaah budal lho kuwi mergo berusaha. Semua terserah dia. Dem lho ngono. Allah sholli ala Muhammad. Alhamdulillah, muga-muga nak satria niki ahli ibadah lho. Sebab apa? Wong tuwa niku nek duwe anak ahli ibadah padha karo duwe celengan. Senajan wis meninggal, anak cek iso ngirimi terus.
bar salat Fatihah ning alam barzah seneng kok nek malam Jumat Masya Allah anake do tahlilan keluargane do tahlilan sing ning kono melok bungah mergo oleh kecipratan ganjaran amin Allahumma. Jadi nek saben malam Jumat tok dilek omah to nggih. Nah sampean nggih ngertos. Oh iya den ini mulai wong tak cawisi wedang karek setengah gak roh nek wedange diseruput putune mbae mulai wedange karek setengah. Saben malam Jumat ahli kubur tile omah jaluk dikirimi wacan Quran lan sedekah lamun ora dikirimi banjur bali mbrebes mili bali menyang kubur kudung tangan tetangisan sholli wa sallim iman alamada sholli wa sallim iman alamada wal ali wal ashab imam qad wahada wal ali wal ashab imam qad wahada salli wa sallim iman alamada salli wa sallim iman alamada wal ali wal ashab imam qad wahada imam qad wahada. Monggo bapak ibu kita pados ilmu monggo Kang Mas Bayu ayo luru ilmu karepen gesang kita leres mboten klintu karepen urip kita bener ora kliru saleh sedaya niki kudu didasari mawi kesabaran. Wong iso nglakoni ngeten iki sabar. Lho iso nglakoni apik sabar merangi hawa nafsu. Lho ngoten. Sebab apa ceritane ngeten Pak Bu. Dadi sawijine wong kang sabar lan nerima nacek dawa umure wong sing sabar nrimo kacek dawa umure lho ngono sugih kadang pamong mitra kancane nggih kathah amin Allahumma amin. Mula saking Bapak Parji dalu niki isine ngajak ngaji kula jenengan lho ngoten. Napa ngitanaken ingkang putra supados putra menika dados lare ingkang soleh dados lare ingkang sae dijak ngaji bengi iki minangka dadi apa lanjaran sampeyan nggo pepeling oh biyen aku pas nalika sunat kae nekakno jamaah sholawat jak pengajian eling gedene gede oh aku lek ngono dikongkon dadi wong sing soleh lho bocah semangat Allahumma sholli ala Muhammad. Mula kula wau matur jenengan niki dimulyakno karo Gusti Allah sebab dalu niki jenengan pun bungahno Pak Parji sekeluarga niki bungah keranten panjenengan sami kersa rawuh nggih napa mboten? Kok upami mboten rawuh masyaallah mesti atine suwa kena apa ya tak undang kok ora teko salahku oh
apa padahal nek kono duwe gawe aku ya teko lha iki wayah giliranku kok rada teko mesti walah seduweh keranten jenengan sami nyempataken wekdal sami kersa rawuh Pak Parji dalu niki bungah lho wong gawe bungah niki lho dibungahno karo Gusti Allah wallahu fi aunil abdi madamal abdu fi auni akhi Gusti Allah bakal maringi kebungahan ning gone wong sing gelem napa bakal maringi pitulungan ning gone wong sing gelem nulung sedulure amin Allahumma lah kewajibane wong tuwa ning anak napa adibu auladakum ala salasi khisalin ulangen anakmu kelawan 3 perkara iki kewajiban wong tuwa nek duwe anak kon ulang pinten 3 perkawis siji hubbi nabiyikum kon cinta ning Kanjeng Nabi ahli ibadah lakoni sholat cinta Kanjeng Nabi rukun karo sapa wae dadi wong sing sae lho ngoten seneng nindakake kesaenan seneng silaturahim amin Allahumma sing nomor loro wa hubbi ahli baitihi seneng ning gone para ahli baite Kanjeng Nabi seneng ning gone para apa habaib niku sinten anak putune Kanjeng Nabi putra cucu-cucune wayahe Kanjeng Nabi niku nih para habaib kon seneng termasuk ahli warise Kanjeng Nabi seneng ning ulama seneng ning kiai lho ngoten anake kula jenengan kon seneng lho nek wis seneng nerok lho terok niru prilakune ulama prilakune kiai amin Allahumma amin Allahumma lho aja sampai keliru wong tua kok sampai keliru nek didik anak oh sampean bakal getun lamun wong tuwa keliru mimpine lho sampai koyok ngono ki lho alamat bakal getun burine wong tuwa loro kundur marang pangeran anak putune rame-rame rebutan warisan anak putune rame-rame rebutan warisan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adad zaman bi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi padang bulan padange kaya rino remulane sing awi-awi padang bulan padange kaya rino remulane sing awi-awi aja padha turu sore-sore kene tak critani kanggo seko mengko sore kene tak critani kanggo seko ayo selawatan sore Allahumma sholli wa sallim ala
ilahi salatan karimatan dijawab di mulki sansaya dalu arah sabyor di sunya tengah wengi lumrang gandaning puspita sang Dewi Jawara mrengeng lir swaraning madu branta manungsung sarining gembang ladalah tak delok dadak jam 11 kurang sak menit alhamdulillah 11 swal akeh sing 12 amin Allahumma. Dadi wong tuwa aja sampe kliru didik ning anak lho ngono. Anak cilik diulang ngaji gede supaya ngerti lho ngono. Wiwit cilik diulang ngaji yen wis gede supaya ngerti. Ngerti iku ana syarate aja eman karo ragate disangoni. Bu, putrane nek ngaji disangoni mboten? Sangoni pinten? 2000. Aja putrane tok to nek iso ki ya ki nak sangum ki 2000 ya kala-kala ora bendina wis lapan pisan po piye iki kanggo kowe nak 2000 terus dibuntelno ning amplop 5000 kanggo sapa? Kanggo gurune ngono. Insyaallah ngilmune manfaat barokah. Sae napa mboten Bu? Kene ya wis dilakoni ngono kuwi. Lah ngene iki lho aku, jere sae kok urung dilakoni. Muga-muga bareng ngaji iki ngono. Amin Allahumma. Lho kuwi ngono wajibe anak. Lho ngono. Anak iki di apa nek ngarani ngoten niku diwajibi. Diwajibi dikerai ngilmune ben kelet, ngilmune ben manfaat lan tambah barokah. Lho ngoten. Nak ki 2000 kanggo kowe, iki sing 5000. Aja dudono iki kok aturno ya ustadmu ki sapa. Lho kuwi ya nglatih dadi anak sok ben dadi bocah sing lomo. Anak dadi bocah sing dermawan, anak dadi bocah sing welasan karo sapa wae. Amin Allahumma. Lho ora kliru didik anak kaya ngono. Lho ora nek tiyang nggon kula niku nek marai anak niku kon marai wawun. Wawun ki lak njaluk. Lah iku sampeyan anake yo njalukan ae wawun. Mriki nggih wonten ngoten niku. Lah nular teko nggonku sampean. Nggih kula niku ngono wawun. Ayo wawun ki lak ngatong. Lah ngatong ki tandane wong njaluk. Lah sing apik ki ora ngatong mesti ngwehi. Lho yadul ulya khairun min yadi sufla. Tangan ning dhuwur luwih apik tinimbang ning ngisor. Maksude wong dadi wong lomo cedhek karo Gusti Allah, cedhek ning rahmate Gusti Allah, diadohno saka siksa neraka, cedhek ning swarga. Amin Allahumma. Lho ngono, dadi aja kliru didik anak. Anak krungu adzan, jak budal ning musala, jak budal ning masjid. Lho ngono. Salat penting, latihan jek cilik dilatih kon salat tuku rada gede-gede. Lho wis kulino wiwit cilik diulang ngaji. Terus piye? Yen wis gede supaya ngerti, lamun ndak bisa wakil noki yai menawa besok piye Bu terus bisa nulungi. Allahumma. Lho sampean bagian ngeterno bagian nyangoni, lah kiyaine ustate bagian ngulang ya padha oleh kabeh berjuangan nggih ngoten niku. Amin Allahumma. Didik lho ngono elingo kae lho awake dhewe iki aja sampe lali karo Gusti Allah, dielingno karo capil gunung ngono ndek mengkok jirene kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho eling berjuangan dek zaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi.
maksudnya zaman